Rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Jak ayo jak sapa gelem melu aku. Jak ayo jak golek kenalan jak ayu. Ngalon kita lewat gelombang motor masih omong nyengkang di lejo. Sopo ngerti nasib awak lagi muncul. Kenal anake sing dodol rujak cingur. Wonten satunggaling pengumuman ditujukan kepada adik Richard. Ditunggu ibuke wonten parkiran. Sepindah malih adik Richard ditunggu ibuke wonten parkiran. Matur suwun. Yo sapa sing ngancani? Jik. Sabar ya Mas ya. Kuwi wong tergantung amal dan perbuatan kok. Walah, iki muni iki kok. Iya, amal dan perbuatan nggonku mau yang amati, berarti amalku apik. Iki sik mau tamat iki. Ayo kena menat kok. Jal. Iki nek cangkeme kliwat Allah iki ngono kuwi kok basa. Ora panas kok nyebul. Jal, Jik, ngene, Jik, Mas, Jik. Can ra gelem tenan. Jal saiki tak takon bobotmu pira? Nek 55 to, asline iki bobotmu ming 20 kilo. 25 dosane. Heeh, wi. Real kuwi. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu kagem Masyarakat dusun Blangkunan Pabelan Mungkit. Matur suwun. Terus meh lair piye? Iki gek sambutan meh lair. Ajal. Jajal dijajal. Nggih. Templekke. Jal, templekke. Iki cangkem. Nah, Jal. Jal. jajal. Ngendika. Ngendika. Tukang eson ngendika, kamuni kok. Iki. Nah, nek kuwi muni. Wis. Jal saiki kowe ngomong. Aku mau tekan wilujeng dalu kagem masyarakat dusun Blangkunan Pabelan Mungkit. Nah, terus-terusane piye? Ayo Blangkunan. Ayo wis terusane piye kok? Tak ngrungokke. Matur suwun kagem penonton-penonton niki.
Jal lek wis. Lek wis jal. Lek wis. Matur suwun kagem masyarakat Blangkunan sudah memeriahkan dan panitia matur suwun kagem untuk keamanan Lindu Haji. Kula teng mriki di apa? Di apa? Ditimbali. Nah, nggih, ditimbali untuk meramaikan atau apa ya anune iki? Tanggapan nazar anak lanang sapa jenenge? Sapa jenenge? Apa? Sapa? Wah, takoni kok le. Nazar anak lanang sapa? Endi kok Tria Rimba kok paling jos dhewe. Nazar anak lanang yang bernama Kinandra Zavia. Oh, siapa? Davi. Oh, Javi Anasya. Oke. Oh, Araska. Wah, ngapunten iki nek jenenge rada kleru-kleru. Asline kupengmu ki pira? 4. Aku kupeng kok aslen lah. Ayo. Hah? Mugi-mugi dados putra ingkang soleh, solihah. Solihah ki wedok. Soleh. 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 Bagi orang tua. Keluargi. Nggih. Terus. Terus nggih. Pinter ngaji, pinter sekolah, pinter ngapusi. Pinter le ngomong wong tuwa. Oh, pinter le ngomong pinter wong tuwa. ngapusi kok kowe. Ora kok ngapusi aku iki. Nggih. Sregep ngibadahe Sregep karo ngibadah. bekti wong tuwane. Ngono kuwi kok malah. Nggih. Monggo lagu-lagu. Mas teh lagu-lagu ki lagu wajib. Ayo prokonco ngawaruhana rukuni Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papat poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami Islam sudahlah terang asal dawuhe Gusti Pangeran. Apa iki? Wo Pak Mono. Ayo nek ketua kok takon yo isin aja opak apa. Piye ta iki? Anu, lis-lisane iki ilang ingatan to. Goblok dadak kok yo. Wis. Grogi. Yo. Lagu. Oh, lagu.
Yen awan aku ra doyan mangan, yen bengi turu tanasa isian, mung kelingan rondo telesi tandalan, dadi manten sepasar kowe sebubaran. Kutut manggung pawukir asmara dana, atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Hutan deres ing mangsa ketiga, rondo telas katon ana ing netra. Lara pronto disuntik ora tumono, lara kangen disuntik kok malah nemen. Rindu dijamoni malah ngeluh, bisa meri yen bisa dadi bojomu. Turu jam itu ketok-ketokan pipimu, turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu, turu jam 9 ketok-ketokan dadamu, turu jam 1 lampu terus napateni. Yen awan aku ratoyan mangan, yen bengi tansah turu klisian, sing tak pikir rondo teles wetan dalan, dadi manten sepasar kawes pegatan. Kutut manggung pawukir asmara ndolos, atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan deres ing mangsa ketiga, rondo teles tanasa katon ana netra. Yo aku meneng. Aku ora ndelok. Ora pro. Aku ora weruh. Ora pro, kayane ora pro. Ora weruh. Wingi ketuane ora melu latihan. Iki dadi peru karo aku. Grup ala katir iki ya. Jajan. Ala katir, tir. Masuk. Oh. Pasukan wis masuk di dalam list. Nanti dikasih kasus nyatanya. Dikasih tetepan. Sing ayem Siap yo. sama Mas Rudi. Kowe bola kuwe wis to sip to. Yo, saiki wajib sik. Oh, wajib kita. Paton. Oh, betul. Iya. Oh, kleru. Wajib. Siap gerak. Iya. Yuk. Wajib ngaenalan wadon lurung ilmu, wajib ngaenalan wadon lurung ilmu, ojo liren yen durung rusak bodomu, ojo liren yen durung rusak bodomu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu, wajib main lanang wadon lurung ilmu, ojo iren yen durung rusak bodomu, ojo iren yen durung rusak bodomu. Aman iki Pak Ketua. Cek. Oh. Aman.
Aman. Lagu? Lagu. Robiku. Oh, Robiku sih. Dua wajib. Oke. Nggih. Nggih. Siap gerak, siap kesik. Robiku asale agawe wenang. Robiku asale agawe wenang. Dinamung sunah, dinamung sunah nulungi maring sembahyang. Dinamung sunah nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Robiku asale agawe wenang. Robiku asale agawe wenang. Dinamung sunah, dinamung sunah nulungi maring sembahyang. Dinamung sunah nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Saiki ke lagu. Ya. Yo bola-bola pengen lagu apa iki? Heeh. Apa? Kasunyatan. Kasunyatan Keri. Biasanya lah tombo kangen toh sampean. Biasanya tombo kangen. Hujan isih kok. Malah pujian isih. Tetep request-nya tetep di ACC kabeh. Ya. Aku kenal sliramu wis suwe, malah tak anggap adikku dhewe. Bojoku kanca akrab sliramu, rono mrene dolanan telu. Saiki ne aku wis ngerti, kowe nandang tresno marang aku. Biyen ra gelem miwiti, kepiye anggonku glakoni. Tinggal lana kita biyen sliramu ra kandha. Duwe karep Mas Rengga simpen saiki sliramu kesasar. Saiki ne aku wis ngerti, kowe nandang tresno marang aku. Biyen ra gelem miwiti, jare kepiye anggonku lakoni. Katresnanmu ketinggalan kreta, biyen sliramu ra kandha. Duwe karep mung disimpen-simpen hatiku, biyen kesemsem. Aku kenal sliramu wis suwe, malah tak anggap adikku dhewe. Bojoku kanca akrab sliramu, mrono mrene dolanan telu. Saiki ne aku wis ngerti, kowe nandang
request Mas Rengga iki, dikasih ketinggalan kereta. Oh, Wah, wis kesel tenan aku. Lara ngomong wis kesel. napa wis saya? Wis kesel. Wis kesel. Alah, nggih pirang puteran kok wis sayah ki piye? Ya, Ya, bar iki dadi kok. Ya. Entah. Yo. Pemuda Wajib main terus. Bapak Metaton. Oh, kan ngono kan? Apa? Apa? Bapak Ilaton. Jan harus apik tenan aku. Bisa nyanyi Masrud. Yo wis ora apa-apa wis tau. Yuk, Gajal kok nyanyi dhewe. yo jajal yo. Monggo Masrud. Mafailatun mafaik. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafail. Assalamun alaika minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal ilaihi. Mafailatun mafaik. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafail. Assalamun alaika minal anbiya ilaihi. Yo, siap. Sik. Apa ki? Ya. Ya Evandi runci kembang. Wangi mubiar kumilang. Ojo siro mengamingo. Miturut dawuhe pengira. Ya ehwan di ronce kembang. Wangine mubiar kumilang. Ojo siro mengamingo. Miturut dawuhe pangeran. Monggo tindak ingkang sekeca urip sira ning alam donya. Urip iku ora kena semaya. Hati runci kembang. Wangine mubiar kumilang. Ojo siro mengamingo. Miturut dawuhe pengiran. Ya ewan di ronce kembang. Wangine mubiar kumilang. Ojo sira mengamingo. Miturut dawuhe pangeran. Monggo tindak ingkang sekeca urip ira ning alam donya. Urip iku ora kena semaya. Aku request. Lebu. Ayo mlebu sing aku kuat e. Wis berang ronde iki, Pak. Request lagu apa? Lalu jero. Anu, iki untuk lagu untuk teman-teman saya. Iya. Oke. Udu. Apa? Kuwi takon arek genahi apa takon Iya. iki? Piye to iki? Paling epi to kae. Apa? Suluke kae. Apa? Ayo. Sedoro to kae piye? Oh iya. Aku Yo, tadi sih. bro Mbak Rindi ya. Oke. Mbak Rindi. Duet Mas Mus. Oke. Yo, jajal piye? Wes. Sik. Aku grogi. Aku sing lagi. Yo. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjimu
kabeh iki ikatuni latar ngeteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena jogone tak anteni dudane Iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sagung ngenteni kabeh iki ora perlu dikatuni janjimu biyen aku sagung ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni randane Slompret, slompret, kempol, ngumpul Kandari ala ketipu, kimbal Unang loro selendro, selompret belok Jaran ke bangyong kelang baraing ikel Macan mangap, megap Bujang kang nong kalian reok Unstoko kageman reok Sanyoto kawe gumbiro Tawang mamukodani gunung lawu kebekat pariwisata Dino minggu muda-mudi ase sonja balik kambang ngombang tekani grojogan sewu sejel riyel kang padha lumaku cawil cinawil sarta mesem guyu kemping tawang mangu indah mas aja dipleroki mas aja dipoyoki arep njaluk diesemi tingkalaku kudu ngerti cara aja ditinggal kabupaten katimu monggo dari ing jaman mbok yo sing iling apa iku budaya pancen Satu pandang gemprang sikun peang gilir sing ngroko dari sang rasaksa ana bae mutat sarwi lumampat hanya nyegat sang pakitan kendatan sawulat lirwi jiwa sang lumangsa mangsa pecah kasulayan